pemirsa, ketemu maneh karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa ya, berhubung Pak iki libur lek wanto lagi garap sawah. Jadi yo mumpung ning omah ki mae pengen diratukan pemirsa. Pengen diratukan, pengen jajal sing masak pake, engko mae dadi karek mangan ngene pemirsa yo. Pitike dipakani ndekne pengen nyekel pitik cire. Mbeleh pitik cire kaya ngono pemirsa. Dadine ya iso nyekel tenan. Dadi ya wis ngono to. Dadak tenan dipekno beras pemirsa. Pitike nglumpuk langsung disaut siji. Tuh. Disaut siji dadi niki arep dimasak dhewe. Yo. Sakno, sakno. Ayo, Iki pemirsa, apa dimasak pake pemirsa. Wah ditotol lho. Ditotol iki lho. Ben dimasak dhewe, ben dibeteti dhewe. Engko nek mangan tapi bareng-bareng. Ya ngono pemirsa ya. Ya wis ditunggu pemirsa iki engko sampai selesai, sampai mateng. Dikai banyu sak gawan. Iki godhong dondong mbah godhong menyok pemirsa. Kok nek rica-rica tek yo ngene ya pemirsa. Masakan Pak Su. Tinggal di rasakno ki engko piye. Jadi sat masakane papi. Pak Su. Iki niki. Wis. Coba. Apa iki? Oh. Kan. Tuh, lampune peteng. Dedet karo mendung udan. Ayo kita makan. Tanduk-tanduk. Iki pemirsa. Masakan kodok. Ini ki lho. Dadi susut yo. Susut. Gado ki enake pemirsa. Gado. Mari kita tanduk nasi. Wis mateng karek mangan masakane Pak Su. Segone sego kerutuk. Wis. Aku kurang pedes pemirsa. Jadi ape tak kei sambel. Sambele. Yes. Ini Pak Su wis mateng. Udan-udan mangan klo mangan ceker. Balung suwiwi ceker.
Rongkong iki enake disuwesepi ngene iki. Godhong dondong. Mbah lak-lak iki mbah masakan apa pemirsa? Pertama iki nek muni ape ditumbar bawang pemirsa. Di akhir-akhire masakane angger mateng. Iki tumbare ora ana ambune babar blas. Dadine ya angger mateng wis. Dadi iki make tak kei sambel. Iki balung dengkul. Kok bejo balung tok iki, Mang? Iki ya dengkul suwiwi. Iki dicwacah pemirsa. Ora enek daginge. Nah. Iki ratu sithik-sithik. Nyiduke ketok seruk. Gak pilih-pilih. Oh, iya ceker. Balung waras pemirsa. Nah. Di masakane mbah ala-ala apa iki? Muni ape ditumbar bawang ujung-ujunge asem-asem dong-dondong iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, diratukan sehari tapi gagal ora sida tumbar bawang. Tapi ayame empuk banget pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi dapat daging. Ora sida kaya pendengar ini sepemikiranku, Mang. Karuan nek dirica-rica enak pemirsa. Dimaklumi pemirsa ya. Ngene iki jarene nek masakane bojo ki kudu disyukuri. Rasane paribasane ora pokro lah kudune kon muni oh enak sekali ngono. Kan masakane suami. Pak jaman pe jaman. Man pempiro iki? Tek warek e? Mantap. Walah enak banget. Engko rong anak lanang sing mangan. Engko anak mangan enak-enak sambele pemirsa. Engko tuk anak lanang wah enak, Pak. Ora sida hujan, Pak. Udah mangan kok. Udah mana? Ayo melok kene lho. Nungguin.
Ritsa godhong dodong. Mantap. Lah kok ceker tok ya ki Mang. Kae. Ki Mang cewek pemirsa. Cewek. Alhamdulillah, mak ora masak. Rasane orang alor orang idul. Dadah dong. Selesai.